Ono foto rame-rame. Apa enggak? Bu, Pak Mantri, Bu. Bu, Pak Mantri, ayo Bu. Bu, cepet Bu. Bu, celone Pak Mantri, Bu. Apa sik. Pak Mantri kudu tanggung jawab tenan iki, Bu. Ayo, Bu. Piye? Sik enak apa? Enak Pak Mantri. Pak Mantri. Pak Mantri. Ayo Pak Mantri. Ono. Ayo melu aku. Tanggung jawab sampean Pak Mantri. Melo. Tolong ngono. Ayo. Ayo Pak Mantri. Pak Mantri. Ayo Pak Mantri. Ono foto Mbak Yem. Pak Mantri, tolong Pak Mantri ari Bu, saiki. Pokoke kudu saiki teng omah kula, Pak. Jenengan tolong. Nek aku ki yo kudu ae. Satpam. Mlorok. Pak Mantri tolong ono Pak Mantri, iki masalah nyawa Pak Mantri, sampean kudu tanggung jawab Pak Mantri. Aku. Sampeyan ki ngopo, Pak? Kok yo sampeyan tega tenan karo aku? Jahat. Oh no. Sik to. Aku kok dadi mumet dhewe. Ono foto jane. Pokoke oleh nang omahe wong tuaku, Pak, aku, Pak. Omahe wong tuamu ya gede-gede ngono kok, Bu. Sik to. Genahne sik. Ono apa jane? Kok aku ki kon tanggung jawab ki dunungane piye dunungane ki piye? Ngeten lho Pak, Bu. Niki Meti badhe babaran. Oh no. Sopo kuwi Meti, Pak? Kok malah babaran? Lah ki apa anakmu? Mbok. Meti ki sapa? Wedhus kula. Waduh. Waduh. Wis arepe mana? Pak Mantri. Lah kok aku sing bukan tanggung jawab? Tak nggih jenengan to sing nangani nek wedhuse ajenge mana. Sing nangani ngono kuwi gak yo mantri hewan to. Nek aku ki mantri alas. Tugasku ki njaga alas ben alase ki aman. Engko lek wis aman iso kanggo kesejahteraan masyarakat sa-Indonesia. Oh, ngoten. Tiga. Pak Mantri, Bu. Pak Mantri. Sik. Piye? Sik. Pak Mantri sing iso ngatasi iki, Bu. Ngatasi. Pak Mantri, ayo melo aku, Pak Mantri. Pak Mantri, ayo melo aku, Pak. Melok. Nggak gak ngomong, iki ngomong dhisik. Waduh, gak bareng. Lah nggih jenengan to sing nangani nek ajenge babaran niku wedhus kula. Keliru. Pedus kula durung pedus. Nek aku ki mantri alas.